Nak, ibu pingin duwe warung sing luwih gede, ceke akeh sing tuku. Oh nggih Bu, lah nek warunge gede pasti akeh sing tuku. Nggih Bu, napa mawon syarate ingkang kula usahaken kali sayangku. Isa apa le? Kok iso ya, kok tekel ya, apa salahku ning diluputku, wong sing rasepiro kaya aku iki, masalah asmara mung kebagian loro, ditinggal lunga alasan ra cetha mergo ngaboti tresno anyarmu sing liya. Gusti tulung paringono ati sing kuat kanggo ngadepi asmara ugal-ugalan. Tipe ayah mangsa udan teka, hawa adem fituringan loro, durung siap nampa kenyataan kowe disanding wong liya. Durung nganti garing larane aku ya wis mbok tambahi kenyataan ngadepi sliramu saiki disanding wong liya. Tahu nekatku mencintaimu, nanging kowe malah milih ngapoti tresno liyane. Ternyata aku duduk siji-sijine. Kok iso ya, kok tekel ya, wong kaya aku, masalah asmara mung kebagian loro. Tipe ayah mangsa udan teka, hawa adem fituringan loro, durung siap nampa kenyataan kowe disanding wong liya. Durung nganti garing larane aku ya wis mbok tambahi kenyataan ngadepi
pisan ning wong liya. Tekadku mencintaimu, nanging kowe malah milih ngapoti tresno liyane. Ternyata aku duduk siji-sijine. Kok iso yo?